mboten klentu. Tenan. Para leres menika tapel wates wonten Padepokan Toyarum. Iki tiwas kebenaran. Yen pancen iki wis tapel wates ana ing Toyarum. Ning sadurunge aku wis sapa? Dipun wanuhaken nami kula Den Masih Bagus Haryo Pramuji. Den Masih Bagus Haryo Pramuji. Murid utawi siswa saking Pertapan Toyarum. Murid Toyarum. Nggih. Tenan. Nggih. Pramuji. Nggih. Wah, kaya Rano Karno andeng-andeng. Iya. Nuwun sewu. Menawi kula nitik sandang pengagungan panjenengan kekalih kados piyai ingkang gadah pangkat derajat. Bener. Menawi gadah asma sinten wingking saking pundian kersanipun menapa? Jenengku RS Sutresno. RS Sutresno napa niku? RS itu Rumah sakit. lah. Lho jeneng kok rumah sakit? Ngomong rumah sakit sapa? Kandhake RS itu sapa? Rasane menungso. Jaga bayi. Lho aku rasane menungso. RS Raden Mas. Oh Raden Mas. Saka Parangkencana. Raden Mas Sutresno. Patih. Patih saking Parangkencana. Lajeng ingkang setunggal RS Trogerjo. Raden Mas Trogerjo saking pundi? Padha wae. Parangkencana. Wigatosipun minggah wonten Pertapan Toyarum. Pengin tinemu lawan Bapak Resi Pramujo. Wigatine mung pengin nanjehke beneran orane. Yen to ana ing Pertapan Toyarum ana wanita kang sesilih Sri Asih. Leres Tenan boten klentu. dadi tenan. Nggih. Mergo apa kabar sing kawentar ana ing Parangkencana. Sri Asih iki ayune pindha kaya dening widodari. Iku bener apa? Tenan apa ora iku? Boten klentu. Wes. Leres. Sri Asih kuwi kaya widodari. Nggih. Tenan. Nggih. Ampun medeni wong. Aku kira medeni. Lah, Sangkaku ki gumune tenan. Kaya apa ayune Sri Asih? Yen dicandra wae. Menawi dipun candra wonten alam kadewan. Alam kadewan. Kados Betawi Dewi Sri. Kaya Betari Dewi Sri. Nggih. Ning alam kadewan. Nggih. Cocok. Yen Ning alam pewayangan. kaya Kados Dewi Sinta. Kaya Dewi Sinta. Nek teng TikTok mboten saged pun diblokir. Dibuka neh. Pun. Wah, saged live kula. Yen ana alam wahyu manggala kaya sapa? Kados Diajeng Tata. Wih, Tata. Nggih. Wih, bener. Nggih. sing kulite kuning nemu giring. Nggih. Sing bodine semelohe. Yes. Sing kaya tata kuwi Nggih. jebles karo Sri Asih. Ah, nggih. Yen soleh wonten alam dangdut. Ning alam dangdut kaya sapa? Kados Salma Novita penyanyi dangdut Jepara niku. Salma Novita. Novita. Nggih. Blas ra roh aku. Wah, Wis ngene wae. Jalan. Pramuji. Yen pancen Bapak Pramujo duweni anak Sri Asih. Saiki aku pengen ketemu kelawan Bapak Pramujo. Munggah ana ing Toyarum. badhe kepanggih Bapak Pramujo. Siap. Mangke rumiyin kula teng mriki sampun diutus kalian Bapak Pramujo. Sok sinten kemawon boten dikeparaken munggah wonten Pertapan Toyarum. Dadi tenan. Nggih. Iki sapa wae? Sinten kemawon? Aku iki duweni pangkat. Boten mawas. Sing ngono, prajurit.
Ah, ini lapo. Sing banter tong kleto. Banter. Sing galak. Wah. Sing jatuh sing. Kowe jelek kowe kok. Cepat keren. Sing banter aku kok kaget. Raya. Wes sing gletak. Tolong, Bre. Raine lho. Contohnya kok mah. Raine pas-pasan kok. Wes pon. Oh, gak delok kelakuane. Senengane bodho wedokan kok. Hei! Jurus apa itu? Jurus sedok iki. Jurus apa? Goblok lho. Oke, gua iseng ya.
Ono ndi? Gajah. Iso tenan to. Kowe ndong apa? Ndong apa? Yasin. Ah, biasane yo amanan kowe. Ora nek Yasin. Batin to. Yasin jadi. Opo rek Yasin? Mana kok oke? Kok mana oke? Dapat telan. Ora mati. Ayo dongane. Ora mati ta. Rasane koyo teh. Dongane belum langsung ya. Malah padha ae. Ora mati. Waduh ae. Ora mati kabeh. Mari wong Carane iki jumuk sing apa? Jumuk sing banter dari awal sampai akhir. Oke. Bener sih lo. Ayo. Bener sih lo. Ayo dongane guys. Sing banter dari awal sampai akhir. Oke. gila kalau tidak bisa. Orang mati, apa buka mata ini? Prabu Seni tadi Orang mati ini. Mati lah. Balik lo.
Ayo. Ayo semangat lagi. Ayo, piye? Piye? Yakin ini lara tenang sumpah. Lara. Itu suatu kecelakaan. Kecelakaan, saya sangat mereksakan. 175. Ojo enak jual. Ojo enak. Ojo enak. Ya. Gulung piye? Kok geret nganggo kok. Lah musuhe nek kene kok. Wah!
Sikat, Cok.
Kowe, oh. Nah, ini kene. Ini. Api. Ayo gue. Gue malah sih. Budek. Iya budek. Wes budek kok. Kowe budek. Kowe iki bisa. Gue stres. Dodok. Kowe berkapal utang kakak. Masuk kabeh. Cukup nih kemalam bebo kowe. Rusak kemelaran tanganmu. Muntrak itu. Sing kok sing tak kandhok kowe kudu mati tahun tangan. Sak entenge patut timbangan bali segera.
Wah, si Manggulo. Oh, mas ojo boy. Ye. Isih mau bacot ke? Ah, bacot ke ini pecat ya, Bang. Antok ke pau ini. Maju. Oh, iki sing bakal munggasi. Oh, maju. Aduh, sing bisa maju. Das gua ajur kabeh mataku mondol. Gara-gara ning kubur digebuk malaikat nalika urip kulina nginceng, kulina ngapusi, kulina korupsi. Das gua ajur. Dasmu cuplok. Dasmu cuplok. Udah ngisor. Iki lho. Ujalna buru. Nih ujalna. Lah, matur nuwun sing ujalna ayu. Ngisor iki lho ngisor. Ngisor iki kok sajuk-sajuk. Ya, ngono. Kanggo masyarakat sedang agung aja kulina ngapusi. Aja kulina korupsi engko dase digubuk malaikat. Wes pamit. Pamit. Tipu mana? Iki lho, iki wae. Lah, iki lho dalalala. Wes delekno. Ayo balik kubur. Balik kubur. Balik kubur. Ayo, matu aja bok. Musuhe rono. Orang arep bujung. Ora iso. Musuhe ada mek jembane iso ada. Mosok. Yo, kowe becek leren sik. Leren sik. Ah, bukane malah niku. Ayo. Aku ya dijak. Dijak. Kowe cari terus kok. Kowe mana ndi? Aku ngopi ning guri mau. Musuhe tantang. Tolong. Musuhe tantang. Musuhe ditantang sik. Gampang. Marang kencono. Apa? Apa? Mudeng ora.
Ayo Kang, ayo Kang. Alah, wis bengi Kang. Asyik. Tanya aja, aku ayu. Joget ae kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Rame dek, Pak Perdana sowan nang desa Sendang Agung. Kecamatan Pamutan, Kabupaten Rembang, rame banget. Acaranya apa dek? Acaranya Sodako Bumi. Wah, bancai bumi ini kan rame ya kan? Rame nobul iki, alhamdulillah sowan perdana muga-muga ditimbali meneh karo masyarakat Sendang Agung kene. Alhamdulillah ditungakno muga-muga sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala desa Sendang Agung kene dadi desa sing gemari para jinawi amin Allahumma. Rezekine lancar amin Allahumma. Nah, masyarakatnya sehat kabeh amin Allahumma. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap amin Allahumma. Alhamdulillah. Jan rejo tenan bengi iki Dek ya. Amin rejo Mas. Alhamdulillah bisuan ditimbali nang desa Sendang Agung ketoprakan Bapak Mogol sing jenenge Wahyu Manggala. Wah, Wahyu Manggala iki alamate Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jangketan, Kabupaten Pati. Betul. Nah, langsung ae nek kepengen nimbali langsung dihubungi nomere 028 iki mang ketoprak Pak Mogol iku nomor HP-ne langsung ditelepon ngono wae, Dik. Rego iki mang acarane ya akeh, ana dangdutan acarane, wis bengi lakone humor, langsung ae digoyang DJ-ne Wahyu Manggala. WM Audio.